Bang orang ini kisahku. Pripun? Yerer tarwarer merdir. Alah, kuwi towa jenenge kok iso. Kudu Napa? mini kompo. Tolong di mau. Marang mega ingat kosong. Isuk isih MC campur sari jenenganku. Jenengan derekne sinten to niki? Sinten-sinten purun, sing penting bayaran kok, Mas. Ngoten. Aku iki wong Drembo kok. Ngoten niku secara anggaran wonten MC campur sari kalih dagel ngenten iki sami mboten? Sak pawae, Mas, kula ora tau ngarani, Mas. Duit ngomah wis kintalan kok, Mas. Oh. Sombong amat. Lho, dagelan ki sombong sombong ki di depan, melarat pikir kok nang omah, Mas. Dagelan ki ngono kuwi kok. Oh, pilih mati umuk timbang mati ketekuk, Mas. Tenan kok. Sun takon waratane areki. Bojo kula niku leh ngefan kalian jenengan bae. Wis sampean ki ora ngerti kok putri ki sapa kok. Putri sinten? Garwane sampean ki sapa asmane? Nanda. Nanda Putri ta? Nggih. Lah iya, sampean ki ora ngerti mula kono ngefane karo aku. Oh. Sampean ki lak mau garek meneruskan perjuanganku to, Wih, Mas. ngawur. Tak tembak. Iki sapa? Lha iki dudu anakku kok. Hah? Dudu. Mau sing rono mau. Lah ya kuwi mesti ngunal-ulu kaya tuyul limu sapa? Sapa jenenge? Asta. Lah, kuwi asline Hasca Tralala jenenge. Ngawur. Ya entuk sampean ki wis 3 sasi kaya, Dik. Ya 3 sasi. Tapi ya akeh sampean wis 6 sasi, aku 3 sasi kan akeh sampean, Mas. Tuwapuk pindah agama. Seneng kan kok. Iki ngefan kento wong mantan ya, Dik ya. Piye? Ngefan iki ora perkara baguse sampean. Lah nyapa ta? Unike wajah sampean iki lho. Ning omah ra tau enek model wajah kok sampean. Sampean dandano ngono cat putih paragon kuwi, Mas. Solo paragon. Terus janji kueling. Ngenteni ting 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 tak lagi tutuk neh to iki mau. Sumadha sing tias ingsun. Masing sun prasopo sinaksenan bumi langit tangis sing tias ngenteni padang rembulan. Yayi nek ketrima duwagel yo nganggo apa jenenge? Apa? Gowelang gowedi. Lho, jenenge wedagelan mampu. Setitik-setitik rezeki kudu setitik ora dintekke dicelengi. Oh. Kita tukokke emas asli. Asli emas ki, Mas. Asli semprotan maksudnya. Layak dhewe aku ngerti kok. Modele Mas warnane ijo. Lho iki anggere kena keringet gatel ram kok. Iki wis teng celekit lho Mas ngene iki, Mas. Iki Mas tuwek, ngene iki jenenge Mas tuwek. Angger telung. Mas tuwek kene iki angger 3 sasi kudu didoske, Mas. Oh, nggih. Go ning pasar Kliwon doske lek ngono. Nggih, men dikancani Mbak Birgita nggih. Sapa wae gelem sing penting enek bolongane. Saru sampe cah cilik-cilik nonton lho. Wong nembang sing dienggo apa? Lambe. Bolong apa ora? Bolong. Lah iya. Apa-apa ki sing penting bolongan, Mas. Sampean duwe omah gedhe magrong-magrong. Nek ora nek bolongane, sampean arep mlebu omah saka ngendi? Ya ora. Sampean mobile gede apik putih rupane. Nek ora nek bolongane, sampean mlebu bolongan lewat ngendi mlebu mobile. Nggih mboten? Nggih. Sampean bojone ayune kaya ngono. Nggih to? Nek ora nek omahe sing gede mau arep mbok kok ning ngendi? Ya ora. Apa-apa ki bolongan kok ngeyel.
Mbak Brigita men jumeneng.